Ya bentar gas. Lambah nek nganu Boleh. Lho aku langsung gas aku mah nek ngenteni sesuk aku ra terima kesel. Aku udah omongan gini iki. Nek 10. Aku udah omongan gini iki megar aku percaya gini. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya Anda. Bertemu lagi di channel Endah Hati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Sudah berada di rumah Mbak Jen. Tapi yo soalnya aku ada janji dino iki karo sesuk aku sini. Lah tukangku ki mau nyabari nek apa sini? Anek tombone sing meninggal. Ini mau cete. Terus akhirnya gak surene. Terus aku ngajakna asli sok mau kan dan berawan nggelene ngomong kok Mbak awanan wis paling ke aku mikir ke lah rada ngongkonan lah aku ngono terus baru ngono malah aku janjian mbek wong ngomongnya lagi bales iki mau aku awakmu anu aku gak bales aku kan harus tau mau lagi bales Ndak tak kira mbak sesuk pas sore. Ya wis lah aku tak nyantai. ya aku langsung gopoh aku terus kayak alah aku malah kayak berarti sama iki piye lho wis iya mbak sekarang lho malah aku bingung aku kedupiaan mau aku terus bercintanya gak putus aku masih sebentar ya aku masih Aku ya mbak Jessica malah iya lah aku kalian tak ambil gitu kan nyantai ngono lho nek aku berusaha kan gak penak nek nyantai kan santai sampai jam berapa? lah gimana mbak ini yuk WA aku guys diinget ini mbak ini kini WA aku nek kok apa mbak Arbani jadi sunat ngono apa Rano gak ngono lah terus apa jenenge aku yo tengok diundang-undang gak soalnya aku gak dikabari apa-apa yo guys mesti gak nek undang apa gak diundang gak dicat ngono lho kan mosok ya Rano ya kan terus aku tengok Bapak Hendel emang iki gak undang-undangi jere Mbak ngono ya wis nek mamane emang gak enek acara ewok gak undang-undang yo gak apa-apa Rano iku di hari apa yo sik tak tujuane yo guys mesti gak ora kene wis berniat yo guys jadi aku ngerti mesti komenane wis pada iki ya Nangis juga. iya itu di hari Jumat wingi Pas manganan gak ding sing anu iki oh gak sing anune gak kuwi sing teko apa jenenge buah kuwi dina kemise ngono Mbak Arbani meh sunat ngono kita buah ngono kan ya terus yo ayo tapi aku gak ada undang-undang kan aku ngono kan aku gak diundangi aku kan ngono to gak dikei kabar Mbak Palupi ngono terus sik Mbak gak tahu jajal tanya apa tak tanyae Mbak Endang ngomong ngono lah kapan aku kan kurang tahu Mbak ngono terus baru ngono Jumatnya Mbak Endang ngabarin terus nanti kabar-kabar aja menawa nek nek kabar aku ngono kan terus baru ngono Jumatnya Mbak Endang ngabarin Mbak Pal gak undang-undangi Mbak yo gak ngabari siapa-siapa jirine penake piye Mbak Ena ngomong ngono terus lah gimana Dek aku yo manut mau kesana apa enggak yo ayo nek kesana kan aku ngono to terus tapi Mbak Pale gak papa apa enggak nek mesti kan gak acara kene Rono ngono lho iya mesti kan tekok sik lah yo guys yo mesti oleh ora kene Rono ngono kan aku Mbak ngono terus bareng ngono iya Mbak sik ya tanya terus gimana Mbak Endah yo WA aku nih kan sing dino iki, Mbak, sampean besok ada waktu enggak? Mau ke Mbak Paliku ngono lagi. Aku juga belum bisa putus ya guys karena aku sesuk juga wis enek janji. Sendiri dan mesti yo enek lah. Aku gak iso menceritakan ya. Nek enek sing aku mesti kan bisa kasih tak kan tapi nek iki kayak rahasia kan semua orang kan punya privasi masing-masing ya Mbak. Soalnya semua
iki masalah family ngono guys. Nek masalah aku dhewe mah aku mesti aku meh rene. Iya, mesti cerita tapi nek kadang Iya. family Gak. Cis gak pernah guys cerita. Gak Wes cerita. iki Kuwi iki Mbak Endah dan iki ngomong piye Mbak lah aku kudu iso mutusi guys. Pokoke besok apa jenenge kabar-kabar ae apa aku iso bukae mutusno paling nek gak engko bengi yo sesuk mesti jam kan tak udah mesti Mbak Endah sampai jam 5 aku iso nyelakno ngono guys gitu. Kok yo ditunggu saja gitu aja guys. Pokoknya gak usah bingung nek acara soalnya aku gak diundang mah yo mesti juga diundang apa nek sekirane emang anu yo kene komo-komone tetep nyambangi tapi nek sora menakonane keberatan emang gak anu yo bukane kene gak mohrono kan yo kok Mbak Endah aku ini kadang kok mau anu ini lah mosok gak diundang ngono lho yo makan yo sarung ngono lho guys mesti kok sopo tapi walaupun malah rasanya kayak lancung. iya ngono kan yo masalah kok nek gak kan tekok-tekok sik dan orang kan kadang nih meh gak berkenan tapi kan juga iso mengungkapkan ngono guys yo aku yang dulu Facebook iki gak enak acara apa-apa ngono kan gak enak sing iki ngono gak enak ewo-ewo makanya aku yo tanya sik guys aku yo maksudnya roh apa yo permisi lah yo ganggu sik oke Aku mah agak rene mbak postingan. aku iya tak goleki kan beda sing endi aku ki yo goleki yo Mandane gak metu ning FYP kan gak biasanya kayak metu, biasanya kayak metu tapi kok kayak enak tapi kok Roro semua cari nangis apa sih nangis aku kok sing di cari ibu kuwi oh apa telepon apa Mak? Soalnya kadang gak FYP kabeh yo Mak terus aku ingin Facebooknya mbak Mak kok arisan kabeh sik endi sik opo mengisor aku mau sing FYP ki sing kuwi mbak Pal unboxing terus mbak Pal sing FYP ning nggon kan gak kabeh FYP guys Wes ini ada paketan wow oke mbak ini Pak Sutri ini mendapatkan sebuah iki loro karo Mbak Cis tak ini Mbak Cis ini juga Mbak Cis baju sih Mas iki Mas Mbak Cis nah ini tulisannya untuk Mbak Jessica untuk Mas untuk Mas enggak untuk Mbak Jessica semuanya Mbak Mas Zaki kan harus unboxing Mas Zaki Semarang kan yo nggak ada ini ya Allah aku sopan deh iki Mbak Incas ya ampun my baby Inces salahnya Inces ya alamat rezeki ini uang naik Amerika yes merinding lho ndak langsung iki ulang Juni deh iki ulang Juni kan siapa lho ndak wes guys ya iki Juni mau kuwi wes sampai bar lah yo iki wis dino kok cepet banget bulan iki ya sesuk wis pertengahan iki wis pertengahan iki ndak lho wes tanggal 14 Senin sesuk neh wis cara menes kurkuran 20-an Senin sesuk wis 30 ya langsung Juni Juli Agustus September kentu oh iya Wayai unboxing Wayai ajar yo wayai unboxing iso kaya ngono ya iso kaya ngono iso kaya ngono September tapi aku gak mek apa-apa cara ngono awalnya iya kan dipingit tak seminggu ya nenek dipingit oh iya ya tapi aku hamil puasa Mbak Cis puasa tapi aku hamil 2 minggu nih kuwi kan cara mana apa mulai Agustus pokoknya kabeh tak berani Agustus nah jarene ku setelah engko Agustus kayak pertengahan akhir deh ya akhir Agustus iku jarene nganuku WO ku ambek nganuku kok Mas gak oleh iki beristirahat total loh. Serius soalnya berpengaruh juga tinggu kayak make up kalau naik kene kesel, naik kene. Heeh, jarene ngomong jadi gak oleh iki kesel dijaga kesehatan. Ambek koyo apa jenenge begadang anu. Ayo lo ketahuan lo. Aku soalnya nek turu ya jam 2. Kok turu mamane jam 2 jaman iki lagi iso turu neh. Halah kadang entek jam 3. Iya jam 3 kadang subuh ndak lagi turu aku wis sama. Kok iso ya? Ngono kuwi jam 6 wis tangi. Tapi ora turu tapi iso tangi iso. Ngelilir. Aku ora iso. Ketokno ra. Tasmu ora iso. Ngecas marai. Belum Mbak. Delok. Siapa sih ngeloki? Iya Mbak anu mau piye ndak? Aku mau urung sempet nganu. Ya Allah tasnya jebol, guys. Rampal banget kan. Iki kebangkok saya. Mari kita. Aku ya Mbak Inces sarangnya I love you. Terima kasih banyak ya Mbak Inces. Barakallah sehat lancar rezekinya pokoknya matur suwun sangat. Ini ya. Wow. Kado iki. Jualan kapelan iki.
Nunu kayak nenek iki. Tak pajang kok ya. Tapi mbak iki Oleh korae nek dikei wong nutupi. Iya, Iku ya. Nutupi Nunu dan Nino senal 1000 Yuni senal. senal dan bisa banget ya bareng. Tapi engko terus mandi bareng. Siapa ya? Tapi banget. Wah, ya Allah aku butuh banget. Mana langsung malam pertama langsung ganti spray guys, muncrat. Ya Allah Mbak Inces kok roh banget ya sprayku sing tak nggo sing saka cah-cah terus ku lho. Saka Mendres karo Repi, soalnya sprayku wis ya Allah Mbak. Iki mau diukur ora ya? Mbak, jajal didelok. Sedeng dah. sedeng. Ya Allah Mbak Jani. Ya Mbak Incesku tersayang kok cek eling aku leh Mbak. Ya Allah matur suwun lho Mbak Inces. Wah iki Mbak Inces tak nggo malam pertama saksi. Kan nek malam pertama nganggo sing kawak sik, lha kan mesti wis basah ya. Langsung ganti iki anyar. Oh. Kan Pengalaman nih. Bayar. Ora ndak nek bar acara iki nek dulurku ndek ngisi nikah ndek niku lho. Iki lho piket tok ora. Apa iki pindah-pindah. Nah, nek dulurku ndek ngiki pas bar acara yo ngono kuwi kan ning hotel mergo acarane kan cedek mbek hotel yo kan ning hotel saya sing tinggo mancak lah kuwi engko sesuke iku wis diruwapikno kamare wis gak entuk dijamah sapa-sapa ngono kayak ibaratnya steril. iya wis diganti spray diganti apa tapi kan juga langsung ndek kesel yo ngono kuwi mosok Ya bentar kesel. Lah mbah nek ngono Boleh. Lho aku langsung gas kok aku mbah nek ngenteni sesuk aku ra terima kesel. Aku udah omongan gini iki nek 10. aku udah omongan gini iki megar aku percaya kira Sampean mesti nangis ketagihan. Soalnya aku cerita Tak ngomong ngono iki mah. Sumpah ra Mbak. Soalnya lho ameh duwe mantu Bu Mur marai mantune Bu Mur marai bubur spesial istimewa. aku maunya jadi mantunya Bu Mur berarti berarti ora berarti boloku. kok yo nek Rara tak aku sing gak soalnya Rara nek aku biden Aku nek Rara yo ora tau ora storine kok. Aku rada cowok. Alah. Sing jogging ya apa? lho saiki dia fitness terus mbek Pak kok Gak apa-apa. tapi yo warnane roh Mbak Inces senenganku warnane Mbak Jess banget sumpah iku yo warnanya. Krem banget. apik ya Tapi aku saiki kan dadi seneng ngene iki ndak pink ungu ngene iki ndak aku kenapa ya kowe asline kangen neh mbak ambek aku. pakai apa kinjune mek warna ngono ndak Kenapa? Iki wis ilang kok bermangan. ora iya biasane kinjune ketok gelap Kurang abang ya. kurang mentereng Tak mangan pitik kan entah aku gak yo. manganan sok apa nih bar manganan Wis bar merah. Merah wis bar, jambe wis bar. Iki karek sok nek pengen melok ndelok sopo ning cabean. dineh kuwi cabene Cabean itu. oh sing kecut geni ya Iya. Ora lomba Jess Mbak pernah ya? Pernah Pernah atau gula ya, pernah atau atau pernah? Kan lomba Jess iki pernah. ki yo gede iya delok kae kene Iya kan? tapi mare dundenge yo ora yo oh sing enek anu yo ora gede ku yo kene ki yo Iki gede kene. nggon apa jenenge Tapi wis iki bar. gak iso apa nih kok tanggaku tapi rong enek anu rong enek cowok-cowok heeh rong enek anu rong berarti kono kuwi anu kuwi terakhir biasane iki iku lho ketep tapi mak bengi gak sak Mek benyitok. iya awane ning sendang ngene iki tapi mek kok sendang iya kok sendang ya jadi koyo ijo-ijoan berkat lho nah ngono kuwi tak awane terus koyo barongan biasa ngono kuwi diarak ngono kuwi iki ning kan pertigaanku kuwi ngiri lha iki sing lurus mentok kan wis kaya dalan lah ning kono kuwi nek sendang Anyar aku. heeh ning kono terus mari ngono bengine ning kene protelan SMP loro kuwi anunan gede ngono kuwi koyo reak-reak ngono koyo apa ngono kuwi enek kalau dagel ngono apa nek dagel-dagel ngono ndak Dagelan. kok nek anunan ki nek dagelane ndak Penul. ora sih wong wayang koyo wayang wong kok ini cerita-cerita terus enek dagelane ku apa jenenge Garek. ketoprak Iya ketoprak. Ketoprak. Istilah ketoprak tapi kayak sing enek dagelan. iya berarti wayang wong ngono kuwi ndak ku lho ndak sih Percil. kok percaya lah wakeh pokoke wonge sing salto-salto Oh iya iya roh. Ya, ketoprak sing aku biyen yo guys. Model. Aku biyen dulu kuwi
sampai saking kan gak tau ora yo. Saking Ning- senenge ning paling desa. yo. Ning di desa iki kan enek, namanya ning desa kumin gak enek guys. Per desa kan beda-beda. Mas iki desane gak enek mangan. Kapan? Mau ning gini iya iki mau ijol-ijolan anu ning gini ku lho. Pasar. Pasar ku lho, heeh. Gak enek guys, ibu iki heeh, ibu cerita gak enek sing nanggep-nanggep anu gak enek. Ya kayak merah berarti nek Iya, heeh. Desa-desa aku kuwi juga ngono, gak enek ngono-ngono kuwi guys, cuma paling ning masjid ngono ki tok. Mak syukuran ngono ki tok dadi terus ning kene ning acara ki aku ndelok Mas sampai jam 2 esuk. Tapi emang seru nek delok ngono kuwi. Tuh udah mau kado Dani. Nek udun kok pernah wae. Iya, Sampai iya. gak bosen. Padahal aku gak dundung, tapi Tapi seneng juga. Tapi nek wayang aku seneng, Mbak. gak. Nek sing masku sing. Masuk. Iya sing ngene. Nek wayang aku malah gak dong. Gak dong aku soalnya. Aku nek bosone ngene iki. Bener-bener koyo Iki calon kita ajak delok ning Jambe. alah mau Aku gak salah udah. mudeng ya ceritane. Ya udah. Wayang. Wayang Wayang kulit. Oh, Kayak ku wayang walah. kulit. Dari nek kadang utah cilik lo SD ngono kuwi gunungan malah mewah Mbak nek Jambe iki. Malahan. Ping pindho. Tapi bengi apa awan? Awan bengi. Oh, awan Rina wengi. Kuwi carane yo padha kabeh. Padha. Nek sing ndek ini sing kedua kuwi gak biasa ya mek jalan ambeng ngono tok. Soalnya kan wis meriah ning kuwi ning sendange. Oh, aku gatel-gatel iki guys iki wah bang kabeh. Malah wis bosen. Gak tapi kene wis mari. Beda iki mau jere wi ayo. Awakku Iya, Mbak Enda. Iya, usum ke Pak. Iya kan. Nah, aku mesti bagian kene, Mbak. Iya, tapi emang usum. Usum Ngoro kan? saiki. Iki soalnya awane anu waduh nek Pergantian cuaca apa yo? Iya, jerene bediding ya. Iya, lah bediding apa bediding? Apa kediding? Pusat pelem ya iki. Men. Iya. Wis akeh wong mangan pelem tek. Nek pelem guys aku. Iya, ayo nyalan pelem. Sing Aku pengen pelem indah-indah. Alah, kalau Masa ya- wis ditebangi. Oh iya mah. Padahal kowe jare mung nguteki pelem yo kan. Ora sido Sak sampe karung, pelem wis sak tam jare. Ora sido. pelem wis ukut ora uwah, ora ngetok wae wis ditebas. Aduh deh, apa jenenge? Ayote. Ini kalian bertiga ini. Iya, yang lainnya kan pendang ucapin. Iya, Terus kita ini. pendang. Ya, Kak. Ki Mbak Inces, pokoknya terima kasih banyak masih inget aku, barakallah. Pokoknya tak doakan, Ki, aku kayak membalas apa-apa, aku cuma bisa membalas dengan doa ya terus hati. Kalau nek sholat ya tak dongakno, pokoknya sing dinggo wis mendoakan aku, apalagi memberi aku rezeki. Pi tak dongakno muga-muga rezekine ku kembali dengan berlipat-lipat ganda, berkah barokah rezekinya berlimpah ruah, mugi-mugi menjadi amal jariahe panjenengan di akhirat nanti ku apa jenenge selalu mengalir terus rezekinya dalam bentuk apapun ya, dimanapun Mbak Inces berada semoga dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala, terus dilancarkan semua hajatnya, diberikan kebahagiaan di dunia maupun di akhirat nanti. Aku cuma bisa ngucapin terima kasih, semoga Allah yang balas kebaikan Mbak Inces. Amin. Sama pemirsa semuanya. I love you. Pokoknya nek ada waktu guys, aku ki mesti ke anu ki kabar-kabar iso mesti ayo guys. Ngono. Tapi nek iki yo kalian gak usah bingung ya ngono kuwi aku kadang gak seneng nek enek komen-komen anu aku jujur gak apa yo guys aku ki ngesakno Aku udah ini yo kan degeten iki Mbak pas acara aku kan dingi sampean live kan ning iku ning aku ning Mas Segi. Kan aku ndeloke saka luar. Kok Mbak Jes atek murah-murah kena apa terus tak didol aku lebu. Atek ngene komenane gak usah ngono guys yo. Komenane ki aku Ya aku kudu lah aku ya ning gini akun apa sing langganan nginginane yo gremeng ki ngene lho. Aku nek ning akun biasa mau apa yo soalnya wong-wong iki sing sekiranya aku ki pengin koyo biyen koyo aku ki status apa ae koyo gak patek anu yo mang. Saiki kan wong kabeh menghakimi kan gawe ngene sedangkan kok kan iki maksudku kok gak usah kok anu ngene gak ada Mbak Jes gitu. Aku gak seneng iki guys, soalnya apa? Aku ini senengnya adikku disupport. Ayolah ditonton, disupport. Gak usah membanding-bandingkan gak enek iki, gak enek kagak enek apa. Posisi iya nek pas atine nek ora koyo aku. Sing gak enak aku sing salah mesti yo dadi aku kan. Aku merasa bukannya aku salah tapi aku merasa gak penak, merasa aku ngono ki gak bangga jujur. Aku gak pernah membanggakan kok suatu hal kudu enek aku, aku malah jujur nek enek omongan koyo ngono dinggo adik-adikku sing lagi
kerja lagi soalnya mereka kan juga membangun mood koyo ngono kuwi yo. Kuwi enek komenan sing koyo ngono kuwi iki jujur gawe aku sing merasa bersalah. Sedangkan aku saiki aku juga butuh kehidupanku yo. Aku pengen urip ya wis iki uripku ngono iki pilihanku. Masa aku gak oleh sih memilih hidupku ngono. Walaupun aku nanti seenggaknya gak bekerja di sini pun ki lho. Golek rezeki ki enek dalane akeh ngono lho. Kalian gak usah ngatain aku kok ngene nek sing nggo jajal aku yo gak berminat ket kae duwe YouTube. Aku gak berminat dari dulu ya, aku gak emang gak kan aku soalnya menyadari bahwasanya diriku tidak cocok bekerja di dunia sing kayak kan aku kerja mbek wong ya. Nek kecuali nek aku dhewe duwe gak cocok aku ning kono. Nek aku cuma bekerja kan aku menjalankan punya orang ya ngono kok. Iki menjalankan perintah. Apa ngono ku ya? Kewajibanku sebagai aku kerja ning kene ngono lho. Tapi nek kok dituntut ngono gak terus kok banding-banding apa neh. Bah, komene saiki mbok gak aturan dah komene live. Aku makane wis gak minat live wis gak aku yunan. Aku malah wis jarang buat. Gak aku ndak wis ya wis. Masuk yang ngene wis gak apa-apa aku gak anu gak apa-apa wong ya aku cek mergawe cek anu iya wong gak apa-apa anu juga ngono guys aku yo gak mulu-mulu guys aku gak nganu wis rezeki sak eneke nikah yo iki sak dalanku yo sak eneke rezekine aku gak ngoyo aku juga gak pernah muluk-muluk dadine tak syukuri kabeh nek larang Sing penting kok ngoyang ra kenapa Dek iki apa? kan nek larang Dek anu guys. Lah ndek mau pira Minum tak serah. mulai, ndek iki ra mulai kandung Mbak Endah. Nek awakmu entar kudu gak penak, malah ndek gak Mbak aku ning kene ae. Ya wis bar iki istirahat ae ra, gak usah dipaksa. Gak Wis usah kan Mbak Jess, terima kasih. Kurang ya. ya nem Udah, gak Mbak. apa-apa. Wis terima kasih ya Mbak Iya, Jess, iya, malah iya. mengganggu waktune Gak sampean. apa-apa. Iki bar iki kene juga Aku anggitku yo rada engko ben maksudnya ki engko tapi kalian yo kesuaraan gitu. Anu kok aku bolak-balik neh. Aku sih sampai 12 soalnya. Terus terima kasih ya Mbak Jess. Iya. Pokoknya wis yo ngono ae nanti ditunggu lagi. Terus Oke, cuy.